Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, ketemu meneh karo Bu Chandra ing pasinaon basa Jawa. Nah, dina iki anak-anak bakal sinau bab perangan awak lan panca driya. Ing semester 1 anak-anak tau nyinaoni bab iki. Ana sing isih kelingan? Yuk sinau bareng-bareng. Perangan awak atau bagian badan. Perangan awak iku ana akeh. Kayata rambut, alis, mripat, kuping, ilat, tangan, sikil, lan liyane. Kabeh duwe paedah beda-beda. Paedah itu manfaat atau fungsi. Nah, ini je gambare. Rambut letaknya di atas kepala. Fungsinya untuk melindungi sirah atau kepala. Alis letaknya di atas mata. Nah, ini mripat atau mata. Di bawahnya ada kuping. Ada ilat atau lidah. Ono tangan. Lan ono sikil. Nah, saiki sinau bab panca driya atau panca indra. Panca driya kuwi jumlahe ana 5. Sing sepisan yaiku kuping. Kuping kuwi basa kramane talingan. Paedahe yaiku kanggo ngrungokake. Tuladhane ngrungokake lagu, ngrungokake wong liya ngomong, lan liya-liyane. Sing keloro yaiku mripat utawa mata. Fungsine yaiku kanggo ndelok. Basa kramane mripat yaiku paningal. Sing ketelu yaiku ilat. Basa kramane lidah. Fungsine yaiku kanggo ngrasakake panganan. Dadi anak-anak iso ngrasake legi. Tuladhane nalika maem coklat, iso ngrasake asin, iso ngrasake pedes, lan liya-liyane kuwi amarga lidah. Sing kepapat yaiku kulit. Basa kramane sami nggih, kulit.
Fungsine yaiku kanggo ndemok atau untuk memegang. Lan kanggo ngrasakake barang sing panas utawa barang sing adhem kaya nalika nyekel es krim utawa es batu. Nah, sing pungkasan yaiku irung. Irung kuwi basa kramane yaiku grana. Fungsine yaiku kanggo ngambu atau untuk mencium. Kanggo ngambu wangi saka kembang utawa nalika ana ing cedhak sampah mambune. Nah, kuwi nganggo irung. Nah, saiki apa wae ya perangan awak sing cacahe loro? Kira-kira apa wae? Sing sepisan yaiku mripat utawa mata. Cacahe loro utawa sepasang. Nah, berikute yaiku kuping utawa talingan. Nah, iki tangan. Cacahe loro nggih, jumlahnya 2. Nah, lan iki sikil. Nah, saiki dolanan kuis yuk karo Bu Chandra. Nah, iki kira-kira gambar apa ya? Lagi ngopo ya iki? Ngrungokake lagu nganggo nalika ngrungokake lagu nganggo apa ayo? Apa panca indra sing digunakake nalika ngrungokake lagu? Ki ana 6 huruf. Kira-kira apa wangsulane? Nggih, laras wangsulane yaiku kuping utawa talingan. Laras nggih. Nah, berikute. Nah, iki ana cah cilik sing lagi nulis. Ali nulis nganggo kira-kira apa wangsulane? Mripat? Laras menapa mboten? Benar atau tidak ya? Kalau menulis itu menggunakan mata. Panca driya sing digunakake nalika nulis niku napa mripat? Apakah mripat atau mata? Kira-kira benar atau tidak jawabannya? Laras menapa mboten? Salah. Wangsulane sanes mripat. Jawabannya bukan mripat atau mata. Kira-kira apa jawabannya? Kira-kira apa wangsulane? Nah, wangsulane yaiku tangan. Leres nggih? Berikute, panca driya iki paedahe kanggo ngapa ya? Kira-kira jenenge apa panca driya iki mau? Leres.
jenenge yaiku ilat utawa lidah. Paedahe kanggo A. ngrungokke lagu, B. ngambu kembang, utawa C. ngrasakake panganan. Kira-kira apa ayo? Sing leres yaiku C. ngrasakake panganan. Berikute sing dinggoni sepatu yaiku A. sikil, B. sirah, utawa C. tangan. Yang biasa dipakaikan sepatu A. sikil. Beres nggih? Perangan awak sing cacahe loro yaiku A. irung, B. ilat, utawa C. mripat. Pahe wangsulane yaiku C. mripat. Nah, sampun paham sedaya nggih anak-anak, sudah paham semua? Alhamdulillah. Nah, ing pertemuan dina iki dereng wonten tugas nggih, belum ada tugas ya. Tetapi simak video ini baik-baik dan pelajari materi tentang Poncodriya lan perangan awak. Matur nuwun anak-anak. Ketemu meneh karo Bu Chandra ing pasinaon basa Jawa berikut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.